kling klang kene ganggu wong nyambut gawe. Dengaren ngajak metu tak mangkat. Wis teko min. Ya dibukake no lawange. Ya. Mbah, monggo pinarak rumiyin dateng lenggo sini. Mari, Mbah. Oh, senyaman mungkin, mari silakan. Nggih. Mbak. Iki aku arek ndandake boneka. Ngemben itu ku nang kene. Jarene kene garansi seumur hidup. Wow. Buntute pedhot iki lho, Mbak. Kemarin ditarik kucing. Nggih, Pak Joko, kita perbaiki. Dan bergaransi seumur hidup gratis loh. Wah, aku kaget nek boyok. Kok gelo kancamu? Kancamu. Alah men, mbok ra neko-neko, kuwi rak biyen. Balik ngono ora ricik. Kowe wedi. Pak Joko, kang sabar ya Pak. Kita perbaikin dulu, ditunggu dulu ya Pak. Silakan duduk. Pak bonekane apa-apa ya kok? Gue pengen. Ya pengen. Ya, ibu aku tak bayari. Tenan. Iya weh. Pak, aku mau ngeduh duit. Wah, kebak kandungannya ibu aku ambil. Gue dompet. Yang penting itu duitnya apa dompet. Rake tanah tenan. Wah, kebak no. Weh, dang, kau nak kayak gitu. Duit orang,
Kok duitmu sedeng ora? Ya cukup, padake wong tipis wae. Gini banyak toh Mbak, sini Mbak, tak bantu Mbak. Kurang apa ini Mbak, kita itu soalnya pabrik sendiri. Harganya terjangkau, produk berkualitas, sudah gitu bisa dicuci di sini. Sobek gratis loh Mbak. Wah, api. Saya temen. Wah, boneka toh, nak kira kowe. Wis toh, iki wae lho, wis tak pesenke api iki. Lah api nang kembange. Ayo dibuka, iya yo. Eh, buka bareng-bareng. Satu, dua, tiga. Wah. Ye, kamera. Ya, ape. Loh, kuwi ana tulisane I love mentor. Wah, iya nang jenengku. Makasih Joko. Terima kasih Mbak Minto, terima kasih Mbak Joko. Oke, matur nuwun, kula aja matuk nggih. Monggo. Baca yo. Ayo. Kene ndasok kene. Nyanding HP karo nge-zoom foto.